Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu awin kusminhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Suratul Muzammil utawi kibab nerangno surat Muzammil. Ini surat Makkiyatun utawi singso Makkiyah. Ini ku mergi turun termasuk surat-surat ingkang awal turun. Di sampunipun Iqra niku turun napa? Ya ayyuhal napa? Muzammil. Au illa qaulahu ta'ala utawa kecuali dawuh Allah taala inna rabbaka ya'lamu ila akhiriha maring akhire dawuh. To ila akhiriha maring akhire ayat. Fa madaniyun mongko bangsa madani. Tis'a asyara utawi surat Muzammil iku 19, tis'a asyara iku 19 au isruna ayatan utawa 20 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. He wong kang kemulan. Jadi kalau sukani mukaddimah, inti ceritane niku Rasulullah niku mulai tahu bahwa umatnya punya masalah itu umur 25 kan. Ini diteni ya. Di beliau itu mulai sadar betul kalau umatnya punya masalah itu umur 25. Karena beliau di umur-umur itu mulai sadar betul nak umat ini banyak yang melakukan kesyirikan, banyak melakukan penyimpangan. Kalau pada ini malah ya, Nabi itu mulai kroso betul ya, mulai kraos sangat nak umatnya boten bener umur pinten selangkung. Umur selangkung itu Nabi merasakan umatnya itu ada yang tidak beres. Gini ku melakukan penyimpangan. Nah, penyimpangan itu dimulai dari sesuatu sing mestine sakral kemudian disalahgunakan. Ini mulane hati-hati ini terutama kita-kita ini sing rawan penyimpangan. Mergo wong nak bener iku salah sini nyimpang. Lah nek wis salah iku pancen salah lho, karuan salah. Gini ku Ka'bah sing tempat suci, sing sampai didewak-dewakno tempat suci sakral. Justru saking sakrale iku wong-wong musyrik gawe berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marung. Mergo ben berhalane ketularan sakrale napa? Ka'bah. Mulane anggere barang sakral iku yo duwe resikone dhewe. Akhirnya Abu Jahal, Abu Lahab nak ada kok hubal, ada kok reco-reco, nak arani pinggirnya Ka'bah buatan marem. Jadi mesti ini Ka'bah itu simbol ketauhidan, kami yang praktek malah tinggal nama kemusyrikan. Mulanya jenengan nak mau tentang tareh-tareh, ketika Nabi Fathu Mekah itu rak keselen, ngerubono gereja, ngerubono apa? Berhala nih seputar apa? Ka'bah. Wah aneh, tegene tareh-tareh itu Fathu Mekah itu Nabi sibuk apa? Ngerubono berhala-berhala ning pinggirnya apa? Ka'bah. Ya mergo tiyang kafir Mekah iki mulyakno Ka'bah. Cuma saking mulyakno dengan cara sing salah. Ngene ku ndakok barang-barang sing mestine pantangane Ka'bah, pantangane tauhid malah didakok pinggirnya apa? Ka'bah. Ane kula niki nyuwun tiang-tiang sing pun haji napa kepen haji, ngurmati Ka'bah iku ora dominasi umat Islam. Wong kafir nggih ngurmati Ka'bah. Wong musyrik dihormati napa? Ka'bah. Cuma mereka dengan cara yang apa? Salah. Ini ku saking oleh mulyakno Ka'bah, reco-reco didakok pinggire napa? Ka'bah. Nah ini pas Rasulullah Fathi Mekah, tugas pertama beliau pas masuk Ka'bah ngendikan ja'al haqqu wa zaqal batil, kalian ngrubono napa? Reco-reco di seputar napa? Ka'bah. Ini jenenge penyimpangan. Nah, penyimpangan dimulai sangka nyakralno barang sing berlebihan. Ya kaya kowe misale eman dhuwit, iku malah Quran sing manitia, eman dhuwit dicolong gundul terus duwike mbok tumpangi Quran. Berarti kan mau Quran mau panitiane dhuwit.
Jadi kemuliaan Quran tapi bentuknya perkara nyelametno dhuwit sangka gundul. Padahal nak kira-kira apa kowe tahu demi nyelametno Quran kehilangan dhuwit. Misalnya ki ape lunga ngondo mek pembantumu ki tak upahi 50 ya go Quranku. Ora ngarah to. Tapi malah nek di dhuwit ditutupi Quran ben ora dicolong napa? Gundul. Lha jenenge penyimpangan, sesuatu yang sakral kemudian salah kaprah. Jadi jangan mengira kalau orang kafir Mekah, musyrik Mekah itu buatan mulyakno Ka'bah itu salah besar. Dalam semua sejarah Ka'bah dihormati. Jahiliyatan wa Islaman. Cek zaman jahiliyah, cek zaman apa? Islam. Saking mulyakno Ka'bah. Niku reca-reca niku didakok teng pinggire napa? Ka'bah ben kesawapan, ben ketularan sakralin apa? Ka'bah, keramate Ka'bah. Nah, terus Islam teko bener niku dibuai kabeh. Paham ya? Ini perlu diingat. Sayyidina Umar gelisah, Kanjeng Nabi gelisah. Melihat masa fatrah niku terus beliau sering tirakat teng Gua Hira. Nah, perilaku tirakat ini kemudian sampai beliau puncake dewasa umur 36. Ben sampean ros sejarah. Jadi umur 40 tahun itu kelimat kenabian. Lane kangkang utawa wong iku masa dewasa mesti diuji mbek proses kepemimpinan. Nabi puncake dewasa ini umur 36. Disami kalian Nabi Musa. Nabi Musa nggih walamma balahu asyuddahu atainau hukmau wa ilma. Jadi ketika umur paling kuat ngene niku rata-rata ulama darani 35 36 itu kemudian Nabi Musa niku dikai hukma wa ilma. Dan Nabi Muhammad nggih sami umur 36 itu sudah mulai punya kearifan. Ini ku pas tragedi wonten banjir teng Mekah. Ka'bah niku kelintir, rusak. Sak Hajar Aswate kelintir. Pas kelintir niku orang ngene wau niki bukti nek teori kula wau bener. Masyarakat suku-suku rebutan mergo kabeh ngrasa berhak balekno Hajar Aswad ning tempat ora ngoten nggih teng tarik-tarik. Semua suku ngrasa luwih berhak balekno Hajar Aswad ning tempat iku nunjukno piye? Zaman jahiliyah lah wong yang mulyakno Hajar Aswad. Sampai direwangi rebutan bukti mulia. Cuma ayo masalahnya carane salah. Jadi ben ngomong sing kaji utawa ben roh iku nak mulyakno Ka'bah, mulyakno Hajar Aswad iku ora dominasi wong Islam. Suku-suku zaman jahiliyah direwangi tukaran perkara rebutan nyekel napa? Hajar napa? Aswad. Terus akhirnya karo Kanjeng Nabi diputusno diangkat ambek serban di mana setiap pucuk-pucuk serban digawa ketua-ketua napa? Suku. Terus puncake malih terus Nabi umur 40 tahun sering nyepi. Mergo ngelihat perilaku umat sing mboten sehat sering nyepi. Niku kana Rasulullah yatahannasu fi ghori Hirain wa huwa at-ta'abbud ala ya liyazawatil adab. Terus Rasulullah punya perilaku, punya lelampahan, cara wong Jawa lelampahan tirakat sering nyepi. Tapi nyepine Nabi niku tafakkur. Mboten meditasi, mboten terus tirakat niku mboten. Dadi mboten meditasi utawi maca-maca lafaz tertentu mboten tafakkur. Mergo mikir umat sing pun menyimpang anti Ibrahim. Pun badhe nyepi niku pas puncake klimake terus intine ditekani malaikat Jibril. Ben sampean roh sejarah. Pas ditekani malaikat Jibril wong nabi niku ummi, orang yang enggak terpelajar. Nyongkone niku malaikat mati. Jenenge barang ra tau roh ujug-ujug roh. Sehingga nabi ku ndredeg terus mulai ngemuli Sayyidah napa Khadijah. Mergo nabi mengalami sesuatu sing mboten nate diala. Pas ndredeg niku nabi ngendikan zammiluni zammulini Khadijah aku kemuli. Terus karo Allah panggilan kedua ini sing nabi mulai sadar sebagai rasul. Terus napa ya ayyuhal muzammil he wong sing kemulan. Ben sampean roh sejarah. Nah, kemudian setelah Nabi niku dikemuli kalian Sayyidah Khadijah, niki ngetokno nak Khadijah itu lebih terpelajar. Mergo Nabi jen ummi itu la yaqra'u wa la yaktub. Orang yang enggak bisa baca juga enggak bisa napa? Nulis. Tapi ummine Nabi kemudian tuh jadi senjatane pangeran dienggo bukti nak Quran ra karangan Muhammad.
Jadi ora kaya bentone kita kecelakaan. Nak bentone Nabi go persiapan ben Quran ora dituduh karangane Nabi. Jadi digawe bento, digawe ummi yaiku la yaqra'u wa la yaktub, tapi dipersiapkan betul ben ora ana citra anak Quran karangane Muhammad. Walhasil intinya Nabi itu ketemu Khadijah. Khadijah relatif terpelajar karena beliau orang kaya, terus orang Sam. Orang Sam itu sudah lintasannya wahyu. Ini ku Sam jarusani Palestina, ini mun lintasannya wahyu. Beliau sering ke Sam, ke Palestina, kemana-mana. Padahal ini Khadijah sadar bahwa yang dialami suami ini Muhammad ini adalah peristiwa wahyu. Ya, terus teng tarik-tarik dikonsultasekno kalian Waraqah bin sinten Naufal. Nah, ini sing perlu sampean titeni teng hadis Bukhari. Waraqah bin Naufal teng hadis Bukhari disifati wa kana imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Beliau adalah lelaki Nasrani. Beliau adalah wong penganut Nasrani yang menulis kitab-kitab Injil dengan bahasa Ibrania. Nah, karena dia orang Nasrani yang terpelajar, mesti dia ngerti ciri-ciri Nabi akhir zaman. Karena dia Nasrani yang jujur, yang tidak melakukan tahrif, sing ora melakukan penyimpangan. Jadi dia banyak belajar tentang Taurat, Injil. Lani wa kana imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal Injil masyaallah wa yaktub. Dengan berbagai indikasi dan pengalaman kitab-kitab samawi, langsung paham Waraqah. Ya Khadijah, ya ibna ammi, sing teko ning kowe alladzi jaa bika wa annamus alladzi jaa ala Musa. Sing teko ning kowe iku namus, iku nama malaikat bahasa Ibrani, sing padha mek teko ning Nabi sinten? Musa. Nah, terus Sayyid sinten Waraqah bin Naufal terakhir nyebut ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaum. Iki ben jamaah mriki seneng belajar. Ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaum. Mat sayang, muga-muga aku pas kowe diusir kaumem iku aku menangi. Kanjeng Nabi sebagai penduduk asli Mekah ge janggal, awamukhrijiyahum. Kalau diusir salah kula napa? Terus dari Waraqah bin Naufal, ora ana wong sing kaya kowe Muhammad kecuali suatu saat ngalami diusir kaume dhewe. Tapi saiki pas niku Waraqah pun sepuh. Dadi Waraqah kapundhut sedurunge Nabi resmi diusir. Mergo Nabi diusir iku 13 tahun setelah dadi Nabi. Jadi Nabi umur 40 tahun, keusir ke Mekah nganti pindah teng Madinah umur 53 tahun. Jadi Nabi teng Mekah pinten 13 tahun. Nah, sebab niku lah niki ben sampean ngerti. Sebab niku nak fair-fairan. Umpama ulama kabeh nganggo teori jujur, gak teori moral, ora teori akhlak. Awaluman amanah mutlaqone tetep Khadijah atau Waraqah. Ora mungkin Ali Abu Bakar mlebu. Umpama ulama itu nganggo teori ilmu murni, ora ilmu moral, ilmu gak enak sungkan. Iku awaluman amanah gak ngarah Abu Bakar, ya ora ngarah Ali, ya Waraqah bin Naufal utawa Khadijah. Mergo pertama sing diceritani nak Nabi untuk wahyu Khadijah kalian Waraqah bin Naufal. Umpama ulama gak nganggo teori adab. Nah, berhubung ulama nganggo teori adab terus rubah-rubah. Ini dirubah-rubah redaksine digawe sopan. Awaluman amana minar rijal Abu Bakar, wa minasibyan Ali, wa minan nisa Khadijah. Tapi umpama mutlakon iku menang Khadijah. Ya ora mungkin Abu Bakar luwih dhisik timbang Khadijah. Wong pertama sing dikonsultaseni Nabi sinten? Khadijah. Wong bojo. Wong roh masalahe pertama tetep napa, Bu? Napa maneh tarehe runut pertama kali sing diceritani Nabi Muhammad antuk wahyu sinten? Khadijah utawi sinten Waraqah? Kowe kemungkinane namung Khadijah atau Waraqah. Sebab itu ning gone tiba-tiba ben tetep sopan istilahno minar rijal Abu Bakar, minasibyan Ali, minan nisa Khadijah, wa minal mawali Zaid bin Harisa. Iku mau ben sopan.
Artinya ben sopan kan yo nak ngono terus bener. Pertama wong itu Khadijah. Nak wong sing wis dewasa Abu Bakar. Nak cah cilik Ali pasti wali kan cek cilik. Tapi nak awaluman amanah mutlakon kemungkinannya nak Warokoh di situ Khadijah. Nah, nak teori akademik ya mesti Warokoh. Mergo Warokoh sing paling cepat menangkap indikasi kenabian karena dia orang terpelajar dari berbagai kitab samawi sing diwaca langsung nangkep ya iki rasul akhir zaman. Wong Khadijah posisine sik takok. Khadijah posisine nek tesen apa? Takok. Jadi kemungkinannya nggih Warokoh utawi Khadijah. Paham nggih? Nah terus dalam keadaan begitu Nabi Muhammad mulai sadar betul kalau beliau orang pilihannya Allah. Ini sausai konsultasi kalian Warokoh bin Nawfal. Jadi Warokoh bin Nawfal itu seseorang yang sangat-sangat terpelajar. Beliau punya kelebihan sering baca kitab-kitab Injil. Nah itu punya konsekuensi, punya dua akibat. Piyambake sangat paham tentang ciri-ciri Nabi akhir zaman. Sebab niku ketika Nabi Muhammad nyeritakno, ya Ami, aku mau ngerti ngene-ngene ning gua Hira ngene-ngene langsung hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa iku malaikat sing padha mek sing teka ning Nabi Musa. Paham nggih? Nah iku terus Nabi sering dinasihati Khadijah. Sausé pasca niku Nabi sering dinasihati Khadijah. Termasuk nasihat sing terkenal ngene iku, fa wallah la yuhzika wa abadan innaka la tasilur rahim wa riddoifa wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Rasulullah, engkau ndak usah susah. Karena citra jenengan, cara bahasa track record jenengan itu orang baik. Dulu-dulunya sampean punya tradisi innaka la tasilul rahim. Jenengan seneng silaturahim, wa tahmilul kalla, suka nanggung beban orang lain, wa takriddoifa, suka mulyakno tamu. Wa tu'inu ala nawaibil haq. Lagi nunjukno niki sing perlu diketahui jamaah-jamaah santri. Iku nunjukno betapa pemimpin sejati kaya Nabi sing didesain ummi. Di Nabi dari awal didesain ummi, didesain bintu. Yaiku ra iso nulis, ra iso maca. Tapi desain bintu sing disengaja Allah ben ora ana tuduhan Quran dikarang. Jadi itu sing disebut Quran wa ma kunta taslu min qablihi min kitabi wala tuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis mesti Quran dianggap karangan. Wis terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lha iku nunjukno iki zaman saiki sebalik, mulane nganti kiamat anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento digawe bento ora iso nulis ora iso maca ben ora dicurigai ngakali Quran. Mulane kowe saiki nak terkenal pinter cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek dokter, ana masyarakat curiga ngakali wis zamane. Iku sebalik meneh. Go dhisik angger pinter potensine dicurigai ngakali. Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku layak ro wala yaktub ben ora dicurigai napa? Ngakali. Ya saiki tenan to. Sampeyan delok fenomena zaman saiki wong bodoh gak dadi akal-akale wong pinter. Wong bodoh salahe dhewe bodoh. Kok mboten sepundi pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Gini ku Warokoh bin Nawfal kalian Khadijah. Nah Khadijah ini pun paham indikasi kenabiannya Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetap wonten kaul sing darani awaluman amanah mutlakon Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali enggak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, wis digolekno. Nyatane dicarikan orang sing menguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan, aku gelem rabi jenengan ya karena ini. Jadi sakwise diterangno Warokoh, diterangno macam-macam, kula niku rabi jenengan nggih krana ini. Dan tarikh ini cara kula benar.
Mergo zaman Kak Sayyidah Khadijah untuk Kanjeng Nabi umur selawe. Niku termasuk Khadijah itu orang terpelajar. Jadi ngerti di antara karyawane Muhammad. Jadi Khadijah wong sugih, di karyawan jenenge Muhammad. Ndekne nyeluk jangkar, wong karyawane. Tapi dekne wis jangkar. Roh wajahe iku wis iki ra wong biasa. Sebab itu Khadijah khusus nugasno Maisarah. Maisarah jeneng lanang nggih. Maisarah teng Arab jeneng napa? Lanang. Jadi Khadijah di asisten jenenge Maisarah mau ditugasno khusus ngawal pegawai ini jenenge Muhammad. Aku iku delok Muhammad ora kaya wong liya, jek delok persise ku piye. Sehingga Maisarah ngawal Nabi mulai saking pundi-pundi ngantos dugi Mekah balik malih teng tempat perdagangan. Jadi terus wakanat tuzilluhul ghamamah. Ternyata setiap nabi diterik matahari dikawal kalian mendung. Terus Maisarah lapor. Lah nak delok niku ya Khadijah awal banget imane awal apa? Terus gelem dirabi. Jadi wong sugih entuk wong kere. Yaiku bos untuk karyawan. Jadi berarti nak delok tarikh niku sangat awal Khadijah ngimani Nabi Muhammad. Nggih mboten awal mboten. Sangat awal. Pas niku Nabi umure tesih pinten selawe tahun. Oh, niku balik teng tarikh. Tapi terus Abu Bakar, Umar itu terus tampil jadi wong keren. Jadi sawangane kaya awalupan aman. Iku Abu Bakar terus khalifah, Umar khalifah. Jadi mulai sampai ada serah maca tarikh terus sawangane awalupan amanah udah-udi antara Abu Bakar, Umar, Utsman akhirnya mboten. Saat-saat awal itu tidak pernah terlibat. Orang-orang ini belum kelihatan. Dalam awal tarikh ubah-ubah ke Khadijah Waraqah bin Naufal. Kalau baleni sebab itu umpomo secara akademik, secara ilmiah awal amanah mutlakon. Siapa yang paling pertama iman secara mutlak itu kemungkinan anak buatan Khadijah gitu Waraqah. Nah, baru setelah itu menyebar ke Sayyidina Ali, Cecah Cili, menyebar ke yang lain. Tapi kemungkinan tertinggal akademik itu Waraqah karena orang yang pertama diceritani Nabi Muhammad nak berketemu malaikat itu hanya orang dua niku. Paham ya? Nah itu terus Nabi karena takut terus kemulan. Nah, ini terus dimulai sangin apa? Ya ayyuhal muzammil. Hei wong sing kemulan. Mergo kemulan ketakutan di saat itu. Itu basaria. Mulane termasuk sifatnya Nabi al-arad napa? Al-basaria, wedi ke kemulan. Ayin Nabi tegese Nabi wa aslu te asline dawuh muzammil ku mutazammil ku dawuh mutazammil. Utuhimat di ini kata menapa atau tak bisa ing dalam sa. Mulane niki nggih, kula niku iktibar nggih. Niki sing perlu kula kandhakno jamaah mriki nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno pangeran. Kula baleni nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno pangeran. Niku kados Allah ngersakno Nabi Muhammad dike bentuk, yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Nggo dasaran ben Quran ora dianggep karangane Nabi Muhammad. Kados santri zaman mondok rata-rata kere. Mangane utang-utang. Wesel sering telat. Karepe pangeran nggo dasar nak dadi kiai ben eling wong ramangan. Mergo dadi kere iku lara. Malah dendam bareng dadi kiai dendam. Saiki mumpung ana dhuwit akeh plang-plang. Mergo dendam zamane pondok ra tau wareg. Iku ajane nggo dasaran ben toleransi mbek wong kere. Hati kabeh sing kita alami asline mau nggo dasaran persiapan masa depan. Enggak santri ngelamar cah wedok gagal. Ben sok ben kita di sana dadi kiai ku bijak. Nah dari santri wis ngono cung pancen kabeh proses urung jodoh. Lah umpama zaman mondoke kabeh lancar terus plang-pleng. Mergo ora tau ngalami sing pahit. Jadi kabeh sing dialami manusa pastine kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nangge keputusan. Iki cara istilah Quran fa'tabiru ya ulil albab kabeh sing wis kliwat mau ben go bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru. Wis ra rido mbek qada qadar, akhire gak nganggep itu satu aset ilmiah. Kau nak sampai menganggap aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari songkok kegagalan. Ini wow,
Gara-gara Pak Harto wong duwe wong kemusuk Bantul. Dene mikir nasib wong desa, mulai ono abri masuk desa sampai on mergo dene di keluarga ning desa. Lah wong presiden terus awale wong kota nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia kok ono balen ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta, dolanan ning Singapura. Dadi ra tau bayangno nek ning peta Indonesia kok ono balen bareng. Wong cara tiyang Yogya ngoten, dolan tengen kula. Wong Yogya itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Jadi nak tanggal 17 Agustus niku udah tirakatan. Hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mergo ikut ngusir Belanda. Bareng dolan tengen kula ora ana gendera. Itu di sini ndak termasuk Indonesia Pak Bae. Karena kenapa? Ngibarkan apa? Gendera. Di sini enggak termasuk Indonesia. Ya mereka yang ora termasuk Indonesia tuh. Zaman Londo wis mire kaya Yogya, mire kaya Jakarta, Indonesia dinyatakno merdeka. Ya mereka nyanyian Londo anane ning kono tuh mung Londo lah ora jajah blesek-blesek kene. Paling ning kota-kota nih. Jadi intinya kudu dadi sejarah nih. Jadi Rasulullah digawe mboten saged nulis gak iso maca, iku nggo dasaran ben sumpen Quran ora diarani karangane Muhammad. Iku sing disebut wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabim wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Niki sing perlu kula terangno kathah. Go ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere yatim. Ora anake raja. Lha iku ya dijarak ke pengiran ben dienggo dasaran. Kaya kadang camondhok ana sing anake kiai, dadi kiai ya krana nasab. Nah sing ditakdir anak kiai nggo dasaran, nak dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe saya tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Ajar. Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi bapak kados Waraqah bin Naufal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi, dekne kroni ini Abi Sufyan. Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Sam. Abu Sufyan de facto tese presiden Mekah. Kanca akrab. Lha mulai dhisik ku antar presiden, antar ketua suku ya kanca akrab. Takok Abi Sufyan. Jek aku takok, kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya jare. Iku malah cek ponakanku dari Abi Sufyan. Walhasil, saya aku takok, cirine piye? Takok Abu Sufyan. Lah kok takok tenanan ana apa? Ngene, aku ngipi wae elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Lah wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsaku ora sunat. Dadi ya deh. Abi Sufyan itu zaman itu dekne dereng Islam. Jadi perlu dicatat zaman itu Abi Sufyan dereng napa? Islam. Nah terus takok, lah wonge piye? Tahu goro, tahu bodoni to ora? Cah iku. Mulai cilik ra tau bodoni, ya cah lugu ra tau bodoni. Terus anake raja to ora anake raja. Anake wong di nasabe apik to ora? Nasabe apik, tapi ora raja. Lah iku ternyata Heraklius iku semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaiku Heraklius akhirnya ngomong laukul ta innahu ibnul maliki lakultu yatlubu mulka abi. Umpama Muhammad wa anake raja, ndekne nggih gerakan ngaku nabi tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Jadi umpama Muhammad wa anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak. Iku ora krana nabi nek iku. Rajulun yatlubu mulka napa? Abi. Orang yang ingin mengembalikan kerajaane bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anake raja wis dijarak. Mergo anake raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mok nggo goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah, iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mok dadi dasar. Rajulun yatlubu mulkan apa? Nabi. Terus aku takok tau goroh ta ora? Jawab ora tau. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabi lah goroh. Paham ya? Jadi ini dadi bahan perunangane kula jenengan. Berarti yang kita alami dulu
Itu boten masalah. Mergo sing kita alami dadi dasaran engko sok ben aku dadi pemimpin. Ini mah kok cah pondok sering telat wesel, sering ramangan, sering kelaparan. Wong kula di kanca ana sing pingsan gorong dina ngombe banyu kok. Mergo ning pondok saking radine duit. Mestine iku pangeran jarak. Ben nak dadi kiai ora pelang-pelang. Malah saiki lagi makmur sithik mongan mah. Wong kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih. Niku kula mboten ate warak nanti sakniki. Ya boten krana ra duwe, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kula niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kula dadak ngeterno nyilai bareng. Dadi boten krana nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu, seorang pemimpin itu ngendikane pangeran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Alaihi kowe ngatasé pemimpin. Mau te apa wae anitum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin itu punya ciri siap menanggung beban umat. Nggih to, wae jenengan pikir dadi kiai ora lara piye, pondok bangun niku ya berat. Jaluk sumbangan yo isin, ora jaluk sumbangan gak dadi. Wis ngono sing diulang anake wong lho sampean pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ratenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kue ra teko disalahno kiye diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwat pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wes kono cek kon bodoni, kon nyaksaini nek wong apik lho, gak lara. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nang ana wong mati kon nyaksaini wong sakseni nang saiki gue. Padahal paling ngrusak pondok, ngrusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Iku menjadi ngene iku mau ciri utama pemimpin alihima anitum kudu siap nampa-nampa beban. Nek wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni kula cerita. Gus, jenengan kiai anyaran kok puede kula kiai susah. Lah kowe sapa? Nah, masyarakat kula kadang ra cocok mek kula. Njen kira ulama. Maksudnya seperti Gus. Lah kowe ulama kok pikiran cocok ra cocok. Ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah ulama tenan yo mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ana ning Quran niku radhiyan nas wa radu anhum ora ana. Sing ana ya radhiyallahu anhu wa radu'an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula tek jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Iku mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku, kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah, lah nek sing kanca wong dagang wah aku sing rasane tenan zaman mergawe ini dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Nah tapi regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane pokoke jare nek wong mati diseseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah nek ngono gampang malaikat kena diakali. Lu mboten bener cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek ngono ae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jajate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Dadi ajane paling enak nek sampean kepensini sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Ini saya mesti bener gini ku. Berarti sausé mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Ini sebatas itu. Jadi sampean nak
ngelepas mayit jahat ingat. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat. Saya lah ya. Berarti saya toh mati. Lah wong mriki semangat nggih, sakwise mati malah sae keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih sae, maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh. Lah apa akal-akalan ngono? Mergo nak kon nyekseni apik dengan hati soleh wong iki keberatan to, ki wong kasuse kemon kataan. Lha iku dadi kiai ku repote ngoten niku. Barang rasa sesuai tatanan-tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran. Wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa. Kadang tiyang tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya ngrasa kula sing imami sing kangilan. Cara Jawane Gus Bak napa gak kersa napa dhuwitku. Paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekeki mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nek kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku. Misale ngeten, sampean demi hukum ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuni, malah dagem ngenyek. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah. Duwe mayit kok gelem. Ya hingga detik ini kalau syariati, jadi misalnya kalau salami templek 50.000 itu 20.000. Habis seminggu atau 2 minggu mesti kalau ngangken santri takkan gitu kalau tubas nonopo lah sarong atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali. Misalnya jaraknya jauh atau saya sudah tidak sempat. Nah di Baleno saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau istihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu. Terutama yang sing kurang lah, yang umum saja. Kecuali nak terkenal suge blegede ku mau terima duit parkir ngono ae. Sale tiyang gak ada mobil 3 kayak 50.000 kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit angop ngono naon. Lah nek wong ra duwe dik 50.000 adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ge. Dadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita iki kadang kan ada kiai berdalih ini hukum adat ku seneng ndi nggih ngoten. Tapi duwike doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah anak kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kalau bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu kene kadang anake jak dolan tengin kula sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan to cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kula. Wis ketok kula teko kangilan. Ketok ada tuh mesti perasaan mriku ngrasa salah tenan. Nek mboten nyangoni kula ngrasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngrasa salah tenan, nampa ngrasa salah tenan wong kematian. Pemalah ngerti anak cilik-cilik. Ya itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit diistihadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen, tidak sak sempatnya ini boten. Ini kalau gang seminggu, 2 minggu dolan beri kembali. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Kau wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Orang no ijtihadi. Terus mangan pitung dino mangan terus. Enggak terakhir kiai ini untuk salam tempel. Oke, ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah. Misalnya kalau untuk tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu, tak pirang kilo. Kapan-kapan tak teri beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusah,
kesusahan. Kok kita yo ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim iku mangan neraka. Lah kiye-kiye nafsi ngono mboten zulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah saiki kowe sugih di mobil, di dhuwit, mangan donyane yatim sing trimo dipitik loro. Zulman niku ora kudu nyolong. Kowe mu di mobil, di tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mok telu mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong. Mesti nyolong karo dolim rasa dibekas-bekas. Paham ya? Nah, ini masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nak mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh, terjebak hukum adat. Mung dhisik iki, saiki malah wis ora trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati. Ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar dadi ciri. Ana 7 dinanan NU, ora ana berarti Muhammadiyah. Lah repot saiki malah akhir iki NU ora wani macam-macam ngrubah iku. Mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takono kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif lah iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing pilo ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora arah hadis ngono ora arah. Saiki sing repot nak ngoten niku. Kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Ini wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nak ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah iku wajib. Sak dhuwure tumak ninah sithik sunat. Plang-plang iki NU nak salat coba cepet. Niku ninggal tumak ninah, dal tumak ninah wajib. Utawa sak dhuwure tumak ninah sunat. Ninggal sunat tumak ninah biasa. Tapi nak ninggal kunut wani mboten. Mergo wis kadung dadi identitas. Nah, itu masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nek wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngene iku. Ilmu wis kalah. Wow, kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tentang wong-wong NU sing seneng klenik iku nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep terus mbok maca apa. Mboten ngoten Nabi. Delok teng tarik-tarik mboten Nabi ku nyepi ning guwa Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi mboten golek keris, golek akik terus meditasi ngisore wit gedhe niku mboten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik. Dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham nggih? Tek hadis-hadis sahih Nabi nggawa bekal mboten. Bontot Nabi. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik? Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala bro. Iku pentinge mikir. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir. Mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat. Keadaan keluarga memaksa dia untuk apa?
bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Niku kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik, harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat iya. Iya, nggih Gus mboten sesuai syariat. Lah saiki cah wedok wis gedhe romake kere ra kepengin nyat ora. Nggih mboten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae iku ditambal lambe urune ning wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat, sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nak kowe ngalim tahqiq wis iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh, nak ra mbek bojone. Tapi nak mbek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum. Karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe itu terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho mboten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu ning fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling mantangan, tentu kita padha-padha cawe wedok kerja sarana ning pabrik. Aja PRT, aja pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas. Ya, jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham ya? Jadi umpama pacaran itu kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Lah pacaran kan salah mbak tuh. Ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Lho contoh paling gampang kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak yang masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi, yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena yang paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo, pacaran nak ngerjek ning terminal, cek di depan wong akeh kan, yo ngono-ngono ae. Wis mojo ngeri, nggih mboten. Wis pokoke mojo iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Artinya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan yura picek, kita ojo picek nemen-nemen.
Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Lho nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan mengalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula. Ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khulu. Ya contoh teng bis. Bis itu kan ya orang macam-macam to sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula Medina lu ngotong Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ana cawe wedok, lanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nek nggur mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki nak padha geleme ya selingkuh, nak ora ono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Tidak sampai orang lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal, nom-nom sing ngaji kulon. Buat delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis kathok ancok gak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Itu betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti, ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangkleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong itu dadi. Tetep lumayan. Wong ngarepe wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes wong buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini namung kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilangno musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijaga macak Jawa. Dari zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja, karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik, rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani bedo. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dekne. Nah ini cerita betapa bisa diistihati. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena enggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan nggih mboten. Sing terpelajar tetep sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan itu di aura. Cawedok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor atau jebolan UGM pokoknya terpelajar. Wong pikirane ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tampa SDM ayu, pikirane wong yo gampang. Lha ndak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual sing TV-TV diberitakno itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten sing TV-TV itu. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan?
Memang kemudian orang terpelajar ya penyakit seke dewi terus dolanan sek dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Kau konco kulo kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kulo niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus. Mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kulo ngoten. Kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Wae sampean darurat kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Lah niki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke calanang ora ana pelecehan seksual sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni Pondok Salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir. Pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ra apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek montok ngoten sebuti mulane dadi santri jo melarat temen-temen. Melarat lah jo buruh mun ngadu. Loda ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah setel. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah ini tugas ini Cah Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi baby sister. Tugasnya sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah, ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sik gendo iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Wis kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya ijtihad. Akhirnya kita harus ijtihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya? Kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung bebane umat. Sing pemikir ya mau menyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan bebane napa umat. Alaihima anit terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Coba kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misale aku teko jagungan terus ngopi. Misale kopi kotek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentos sing lagi teko iku. Perkara ben ngombe kopi. Lah kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula kaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ora sing lagi teko kan disuguhi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disuguhi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi.
Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihati. Kowe kok aja mlebu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan Nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari Nabi, bukan dari yang bertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak pantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nah bar mangan ya mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno ki ngoten kados kula anggere bar ngaji kan disugoi mangan. Ku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro ora marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ora iso to. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing Padahal sing kaspo iki sowe wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Amalane kula mbek iki enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus tak kei itibar. Kula mbek enom lah mangan uyah wis akeh moh diakali kula. Lha iku pentinge ijtihad Rata-rata ora mung pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojok wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan. Sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari. Sing iki mau bendina nyen kegiatane sowan kiai. Sawangane mikir tapi ketara asline ngene, anggere ngelem kiai terus ngene. Kiai iku lho wae, anggere tamu dikek mangan. Mangane yo enak-enak lah ketara kan. Jebule ngono to, perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo, anggere remeng. Terus ketok asli mulane nak ngelem kiai apik terus ngono Pak Yai iku lho wae. Tiap tamu dikek mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknane sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Dikados kula ngaji ngeten iki. Iki kathah senang kula. Gus, ngaji ni masyarakat untuk nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping cangkemmu. Nah ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omongnya mbadut tok dinti ora ono ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut niku. Nah kok akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah lucu ada TV Sri Mulat tak selesai tuh. Lapo nyewa kia? Iya. Paham gitu. Jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wong iki kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaitu dengan kerja di depan umum kita harapkan tidak ada kekerasan, tidak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot, ora Gus pokoke demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim dong karena tidak kerja terus kelaparan. Raufur ning ndi rahimen ndi. Gitu misalnya kita fatwa ora kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim. Jenenge enggak mau tahu, ora kerja terus keluargane ya sakit tenan. Lah kuwe fatwa ngono anak kiai pancen entak entuk dhuwit, wong iku masyarakat to. Alasane jare wong anggere takwa tenan entuk rezeki min haitsu la yahtasib. Lah kira takwa lah anak kiai entak entuk kok cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha apa sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, iso wae krana mafiane. Kok GR, pepe entak entuk dhuwit min haitsu la yahtasib sawangane krana wa metakilah jalahu napa?
Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gento untuk napa? Rezeki. Cara Quran rezeki ku gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasibu sing gawane takwa. Lah rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane apa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa apal 30 juz kok mau musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki gawane urip. Ora gawane takwa. Ayi mutalafifu tegese wong sing kemulan bisiabi iklan pakaiane wong khina majiil wahyi. Nalikane tekane wahyu lagu maring nabi, khaufan krana wedi minhu saking ikilah. Khaufan krana wedi minhu saking nabi. Rasa wedi sangka nabi li hebati krana hebae wahyu. Kumil laila illa qalila. Nabi dikandani pangeran kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira alaila ing wektu bengi. Esoli tekse salat sira ing wektu bengi illa qalilan kecuali wektu sithik. Maksude ku sing akeh meleki. Maksude piye? Luwih akeh meleki piye? Nisfahu, minimal separone bengi. Perangkal lu sampean. Lafat nisfahu badalun dadi batan ming qalilan saking lafat qalilan. Dadi separone bengi nggo ibadah. La wakilatu te siti enisfu bin nadhari kelan ningali alkuli maring sekabehane. Awing kusmin qalila utawa kurang sangka separo qalilan halis sithik ila solusi maring sepertelu. Dadi separo utawa sepertelu. Sepertelune bengi ku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. Ya jek kesel ya. Sampeyan tahajud 2 jam setengah ya jek kesel. Wong traweh sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. Kali 2 menit. Kali 2 menit. Luwih 5 menit. Wis ngono titen-titenan. Aja makmu mbah iku suwi. Mbah sing suwi terapayu. Madan. Padahal mbahe mergo wis sepuh latihan khusyuk. Nah, tapi mbahe iku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jog tuwa grembeng. Jak tarawih sing khusyuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom yo seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani iki ngoten. Ndas putih Mbah. Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom ya ngono. Mergo wonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Mergo lele dianggap amfibi. Jadi mirip mazhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ono kulite. Jare Syiah welut lele barang haram. Kok kiase padha. Mazhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikno haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ora ana nase haram, tapi kok jenise jijikno haram. Wong Jawa milih kadal haram, mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to, kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni lah nek kadal ula haram melut ora menisan padha aluse. Sitok alus dagem jijikno, sitok ora. Mulane wong Syiah, kula dikonco akrab Syiah. Habib, jenenge Habib Al-Habsyi, ini Syiah cekek tiyang Yogyakarta. Nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Israel. Habib dia ini nggak bisa tahu, Pak Bah, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak beda. Lu podo halus rano kuliti. Dene ku oleh ngiasno iku dene jagale wong padha ora ono kulite padha aluse kok sitok halal sitok apa? Haram. Jebule cara berpikir dene iku halal haram manut sisik. Nah, yo pancen niku madzhab akeh. Nah, kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat. Iku haram. Dadi bidho haram. Nah, tapi nek saiki manuk cendhet. Wah, aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tu piye? Bagi kurbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wis ora berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat itu piye? Lha nuruti madzhab ora ono bari. Mulane terus ulama-ulama ndarani dak mayari buka ilama layari buka anut sarane Nabi, nak ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bari. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab itu kon balik qiyamul lail ae. Sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Nah, istihad fikih ora ono bari. Auzito nambahi sira alihi ing atase iki la qiyam ila sulusen maring 2/3. Wa auti au kulit takhiri krana takhir.
Terus warattilil Qur'ana tartila. Warattil lan nartilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an sabbat tegese teteka sira fitilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Nah niki rungokno tenan nggih, pentinge qiyamul lail. Kula nu bek modern lah niku nganti sakniki sering tahajud, bek kula modern lah. Kula tak cerita teng jamaah mriki. Abdul Qasim Al-Junaidi, sampean waos teng hikam. Abdul Qasim Al-Junaidi rak top-tope wali sufi. Paham nggih bahasa Korea? Dadi niki takokno iki sepuh. Abdul Qasim Al-Junaidi ku top-tope ulama tasawuf, ulama tauhid. Muridnya ribuan, sampai saat ini nu terkenal. Angger tasawuf ahli sunnah ku anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim napa? Al-Junaidi. Niku wis semanten ketika beliau wafat. Nggih, ketika beliau wafat. Niku muridnya nu tanglet. Ya Abdul Qasim Al-Junaidi, jenengan soleh ngoten, kayak apa Tuhan memperlakukan jenengan? Ini jawab Abdul Qasim Al-Junaidi sebuti tohat tilkal isyarat wafaniyat tilkal ibarat wama nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha fatwaku isyarahku ning gone muridin ora ana gunane kabeh sing nyafaati aku nggih fatwaku ning para muridin isyaratku ning para muridin ora ana gunane kabeh sing nyafaati aku mung sitok iku rukai'atun roka'atuha intasah. Iku rukuk-rukuk sing kunnanar kauha inda sakhri, rukuk-rukuk sing tak lakoni ning wektu suwihir. Ngene iku wektu bengi. Kula wingi cerita, kula wingi badhe Jumatan ngaji teng desa mriku. Kula cerita. Kaapian liyane qiyamul lail keapian sing yastariku binal awam wal juhal wal fusak bahkan wazunat wal kawafir dan sebagainya. Kaapian sing sifate sosial iku ora dominasine wong saleh. Iki rungokno tenan jamaah mriki. Keapian sing sifatnya sosial iku ora dominasi wong soleh. Misalnya sampean ngutangi tangga, ngutangi kanca. Kita sepakat ngutangi tangga apik, ngutangi kanca ya apik. Tapi kira-kira padha lontene utang-utangan dhuwit ta ora? Kira-kira. Nggih sering utang-utangan dhuwit. Ngekeki dhuwit kanca ya apik, sedekah ya apik. Kira-kira padha penjahate sering sedekah-sedekahan ta ora? Kira-kira. Nggih to? Antar penjahat jajan ya wis tak bayari aku ora usah kowe. Antar lonte jajan wis aku wae sing bayar aja kowe. Artinya banyak kebaikan sosial yang kemudian ternyata orang fasik juga melakukan. Nulung wong fasik sering nulung wong. Antar penzino, antar wong fasik, antar lonte, antar gendo sering tulung-tulu. Tapi nak qiyamul lail sujud butuh soleh tenan ya. Kowe iso bayangno ana penjahat atau copet bengi-bengi tangi wudu apa tahajud. Tapi kowe iso bayangno tukang copet dijali utang kancane oleh senajan to nganggo dhuwit copetan nggih mboten. Sebab itu qiyamul lail sing bedakno wong saleh mek ra wong saleh. Iku sing disebut Quran tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Mergo banyak kebaikan yang ternyata orang dolim pun melakukan, kaya nulung wong. Nulung wong ya baik, wong soleh nglakoni ya baik. Tapi itu tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Eling-eling ya. Tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Kira-kira loh, antar lonte, antar WTS. Kok kancane mulai ra di dhuwit, iku utang kancane diutangi to ora? Ra yo diutangi. Sampai nak delok ning film-film gangster Cina niku, nak kancane mati bojone dirumat kancane nggih, Pak. Artinya antar mereka juga ada hukum sosial yang luar biasa. Sebab itu kita-kita sing wong apik iku sosial-sosial ngono iku ya apik. Tapi ora ciri utama wong apik. Wong apik utama iku qiyamul lail. Iku gelem tangi bengi. Mergo iku bukti iman. Kowe dhewean ambek pangeran sujud. Mulane jare pangeran niku wau ukuran wong apik niku kumil laila illa qalila nisfau awingkus minhu napa qalila tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Ngendikane Kanjeng Nabi yanzilu rabbuna hina yabqa sulusul lail. Niki penting kula yen mergo sakniki niku pun usum kesalehan sing anut zaman modern. Sakniki niku banyak kader-kader NU sing sausé teng kota iku milih kebaikan hasil yang modern. Misalnya bergabung LSM sing murni terkait sosial. Misalnya nak urusan gempa semangat, urusan sosial semangat. Itu memang baik, sangat baik.
Tapi kemudian tercerabut sangka akar-akar iman sing khase wong Islam, yaiku terus ninggalo ibadah khase wong Islam kaya qiyamul lail. Mergo nak sekedar sosial-sosial itu, donatur-donatur dari barat sampean roh tsunami tengah Aceh. Enggak sampai 1 hari donatur dari barat turun semua. Nggih mboten? Di Jogja juga gitu. Jogja itu gempa Sabtu, kalau Ahad mendugi Jogja. Itu orang barat sudah banyak di sana. Ya kita terima kasih, itu ya baik. Tapi ketika kader-kader kita mau apik secara sosial, kok ikut tercerabut kesalian sing khase wong soleh. Gini kok qiyamul lail. Kok qiyamul lail iku sing ciri utama wong soleh sing urung tercerabut sangka akar iman. Mergo kowe terbiasa urip ya Allah Subhanahu wa taala. Iku sing akhire nglakoni yad'u rabbahum khaufan wa tama'an. Iku ngerti Allah ndredeg-ndredeg. Khaufan napa wa tama'an. Lah kemudian sangka basis sing iman ngrasa parek pangeran lagi nglakoni wa mimma razaqnahum yunfikun. Sangka basise parek pangeran kepengin sedekah. Berarti sedekahe dipimpin iman. Lah anak sedekahe WTS, sedekahe padha gento, padha penjara gak krana dipimpin iman. Gak enak ambek kanca. Mung dhisik tau nulung aku saiki tak tu. Berarti kan gak ono basis ngregani iman. Mok murni hukum sosial. Misalnya lonte utang-utangan duit. Penjahat utang-utangan. Tapi tidak dari basis iman. Nah, jadi dibedakan. Jadi qiyamul lail go bina iman. Nah, wis bina iman kemudian diekspresikan diwujudno ning perilaku sosial. Jadi aja sosiale sik imane karek, imane sik iman sing lahirno napa? Sosial. Mulane ayate urut tatajafa junubuhum anil madjiyatu narabbaum khaufau wa tama. Lagi wa mimma razaqnahum napa? Yunfiq. Mergo nak sekedar infakul mal iku ora wong saleh tok, wong nakal-nakal ya sering infakul mal. Tapi kan gak dipimpin iman, ora krana napa? Iman. Ya tak terangno kena apa surat Muzammil kok nomor 1 bakas qiyamul lail. Mergo iku ciri khas saleh sing ora dikembari wong dolim. Mergo nak kesolehan kaya lomo kaya ngekeki wong iso wae wong dolim ya nglakoni. Tapi tetep apik lho Mas. Tapi kan wong dolim lah nglakoni. Paham nggih? Waratil lan nertilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabat tegese teteka sira fi tilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Inna sak temne ingsun Allah wisanul ki bakal numibano ingsun alika ing atase sira kaulan sakilan ing dawuh Qur'an tegese dawuh Qur'an sakilan ingkang berat. Muhiban tegese ingkang ana wibawane. Aw sadidan to ingkang banget lima kono perkara minata kalifi sanging pira-pira pemerdinan. Inana syatal laili sak temene qiyam ning wektu bengi ayil qiyamah ba'da naum. Maca Quran to tahajud ning wektu bengi ya te nasihatul laili ku asad dulu banget apane watan tumancepe ning ati. Ya padha-padha donga nak tengah malam mak luwih tumancep. Nah sakniki mboten donga diparadekno. Istighosah kubro ning lapangan Kodam apa. Meniku ya nak sunate sunat maca kalimat thayyibah tapi wong parade asad duatan ora asad duat entek watane bareng-bareng kok rame-rame ora ana asad duatane wis jelas iku ya asad gemuruh niku sing jelas watane mau nyatane dibakas ora khusyuke sound sisteme apik ta ora geglegare piye terus panitiane iku ngukur suksese ambek halal sing sifatnya simbolis ditekani pangdam to ora ditekani gubernur tau bangune pangeran nyembadani ngenteni presiden teko tapi mana kula nganti detik sering donga ya Allah kula niku ikhlas dadi kiai cilik timbang dadi kiai gedhe kok nganggo ukuran duniawi kula niku kenal mulai menteri kula niku tapi mboten nate bangga iki biasa mawon mergo ukuran dadi kiai yo mandala ila Allah wae wong sing nunjukno ila Allah kemudian saiki zaman akhir kok akeh hijab ngukur kiai top nak ditekani bupati, gubernur, presiden, menteri. Niku mun hijab. Masyarakat dhewe lah ya buento. Anon atut kena hijab. Lu kiai top. Lah piye? Bupati sowan rono, presiden sowan rono. Wis kali-kali ngelem iku lho kiai top. Lah piye? Mau nak roh dekne wilang pangeran. Wis kali-kali. Lah kita wis anut-anut hijab niku. Kulo mboten sombong ya. Saya itu tidak anti bupati, juga ada anti presiden.
Tapi ibu yang biasa-biasa saja. Artinya ya kita kiai itu tujuan utama adalah dalla ilallah. Fafirru napa ilallah. Melayu bareng-bareng ilallah. Soal kula misalnya ditakdir kenal bupati, presiden, Bang. Ya biasa kok ditakdir kenal jenengan. Ya biasa-biasa mawon. Ya kula biasa. Kula nate pengajian nu ditekani bupati Tuban kacek seperempat jam lah. Lho Gus kok wangsul. Lebar pengajian ra mulai. Mungkin seperempat jam lah bupati teko cangkem ulama kon ngenteni bupati. Bener cangkem ulama kon ngenteni bupati. Panitiane iki biasa mawon, kula terkenal mokong cangkem. Lah nek ditakdir ketemu, misalnya pancen pas kula mriku wis ana utawa ditakdir ketemu ya takdire pangeran. Ampun ngenteni kan. Tersinggung kula. Harus dikembalikan. Ya, saat ini pun kadang ya, masyarakat dengan itu lo kiai to, bupati rono, gubernur rono itu harus tapi aja terus drengki. Nunggu terus bupati itu kolah mesti soleh itu omongan drengki, omongan drengki hasud. Nggih biasa mawon. Ya iku lho hebat. Maksudnya aku nak roh dene iku eling pengiran. Ya pun ngoten tok. Soal kadang ana bakas, iku kadang bupati ya rono. Ya biasa, bupati juga manusia, ya makhluk. Ono biasa. Kabeh khawatis. Kali-kali nganggo ilmu tauhid to, roh sampean yo makhluk, roh bupati yo makhluk, roh presiden ngene apa? Makhluk. Iki biasa-biasa. No, malaikat mungkar nakir dinyek tukang talqin. Nak ono malaikat loro teko. Fala ijaka wala yuhibaka. Fa innahu ma khalqun min khalqillah. Modin sing penceng kabeh wani nyek malaikat mungkar nakir. Modin nak rata-rata rapati di dhuwit mbek ndredeg-ndredeg. Iku wae wani nantang sinten? Nah, kepede nak nalkin. Kok aku ya mbek bupati ndredeg ora karuan. Pas nalkin. Nalkin nak ngoten, engko nak teko malaikat mungkar nakir ki ora usah ndredeg, ora usah kaget. Iku yo makhluk kaya kowe. Kula cocok. Ambek nakir, kula niku anggere ana wong mati. Kula kan kiai bagian donga, paling seneng kula jejer wong talqin. Mudin kula, mudin desa kula paling seneng ambek kula. Kula cocok, Gus. Nak nalkin jejer jenengan. Mergo lha piye no? Jenengan guyon terus ana wong mati lha kok piye? Tak anggap jenengan bernyali, Mbah. Lha piye? Ya mongkar nakir banyak. Jadi saya ngelakoni ilmu tauhid tenan ya mudin niku. Bahwa semuanya kholqun min kholqil. Mungkar nakir sing jarene siunge sak boto-boto mbok jare apa? Sing jare godone nek diantem wong jare ajur sak walang. Iku cara mudin fala ijaka wala hirhibaka fa innahuma kholqun min kholqil. Enteng cara. Liar. Ya satu muwafaqata sami itu kese cocoke pendengaran Al-Qur'an maring ati ala tafahumil Qur'an. Ing atase memahami Qur'an. Wa aqwamu kilan lan luwih kuat apane kilan apane pengucapane. Abianu tikse luwih banget apane kaulan apane pengucapane. Innalaka finnahari sabhan tawila. Innalaka satamne iku duwe sira finnahari ing dalem wektu rina sabhan ana kegiatan utawa kesibukan tawilan ingkang panjang. Eta sarufan tikse tasaruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. Ya gara-gara nak rino banyak kesibukan berarti nggo qiyam ora pas. Sebab niku kan wiridan bengi-bengi. Mergo rino tasarufan akeh tasaruf asyolika ing dalem boro-boro kesibukan ira. La tafrugu ora fokus sira, ora lowang sira fi ing dalem nahar li tilawatil Quran krana maca Quran. Wat kurisma rabbika wattal ilahi tabtila. Wat Quran ingiro sira isma rabbika ing asmane pangeran ira. Ekul tek sing ngucap sira bismillahirrahmanirrahim fibtida qiraatika ing dalem kawitane maca ira. Nah ini sing penting ini watabattal ilaihi tabtila. Watabattalan mokusna sira utawa tunduk sira ing koti tek putus sira ilaihi menuju Allah. Kuwi nak ibadah ning Allah sing fokus sing menuju Allah betul. Jare Sayyidina Mu'ad kowe nak sujud mbek pangeran mantep sujud yang terakhir. Jadi setiap kali melakukan salat itu mantep wae salat sing terakhir sehingga sholatmu fokus. Jadi ikmali akhiratika ka anaka tamutu napa hodan. Nah, wa mali dunya ka anaka ta isu abadan. Kira ngamal urusan dunya kaya kowe urip selawase. Ora iso saiki ya sesuk neh. Urusan dhuwit sesuk ora ono neh. Ora kok urip selawase terus sing akeh ben kok cukup urip
Maksud suwi mboten maksud iku kowe nak ngamal akhirat kaya-kaya sesuk mati. Berarti serana kesempatan nek akhirat ya tenanan. Lah anak kowe ngamal donya kaya-kaya kowe urip selawase. Misale saiki ra nduk dhuwit sesuk ra ana urip meneh. Ora kok malah kerja temenanan kaya-kaya urip apa? Selawase penak ilmu nafsiri. Taptilan kelawan. Mulane ngaji mbek sing paham sing dong. Taptilan kelawan nggih ibadah tenan mas daru batala. Jia den tekan apa bidawa taptilan riayatan krana jaga lil fawasil krana akhir ayat. Wa wa taptilan malzumu tabaddul iku dadi lazime tabaddul nggih. Lah wong nak wis ibadah tenanan sing menuju Allah, iku sadar betul fungsine Allah. Sebab iku diterusno ayat Rabbul Masyriqi rupane pangerane wetan wal maghribi lan kulon. La ilaha illahu rana pangeran kang wajib disembah ilahu kecuali Allah. Nak kowe wis sadar fungsine Allah lan kehadirane Allah, dengan sendirine kowe fattakhidun apa wakila. Fattakhid mongko ngalapa sira ing Allah wakilan ing zat sing dipasrai. Mau kula nek sedhen pasrana lagu maring Allah apa muruka pira-pira perkara ira. Muni wala. Bagi yang nanti ada satu jam boleh tidak mendirikan satu bangunan untuk dirinya tempat pendidikan di halaman sampai masjid. Walaupun jawab tapi hanya sekedar dari dalil akli awalnya boleh saja. Dan kita minta dalil yang secara akli ada mau sampai pun. Ini kalau jawab situ menyangkut pilkada. Yang jelas, ini yang perlu diketahui jamaah. Keterlibatan orang soleh itu wajib. Ini yang perlu saya catat. Jadi keterlibatan orang soleh itu jelas wajib. Sebagai pemilih maupun sebagai kompetitor, sebagai yang ikut terlibat. Karena kalau orang soleh itu tidak maju, kemudian nasi gaji gendo ya sampai sing loro. Sebab itu dalam sejarah Wali Songo, kabeh wong soleh terlibat politik. Mulai sejarah riyen zaman Sayyidina Ali Muawiyah sampai Wali Songo juga akhirnya ngambil alih Majapahit. Sampai adipati dulu juga banyak yang dari sunan-sunan gitu, banyak sunan-sunan yang dari sinten adipati. Karena pilkada itu punya efek. Kalau bupatinya itu peduli agama ya kita enak, kalau tidak ya kita sakit. Sebab itu ukurannya gampang cara kanjeng Nabi. Warajulun termasuk orang yang dilaknati ngendikane Nabi warajulun baya imaman la yubayu ila dunya. Seorang yang milih pemimpin yang hanya karena faktor uang. Selagi kita memilih pemimpin faktornya itu agama, artinya sampai diperhitungkan untung rugi secara agama, yaitu berarti pemimpin. Misalnya sampai tangklet, podora soleh itu bisa dikalkulasikan. Ada soleh yang punya akibat, ada ketidaksolehan yang enggak punya akibat ke agama, ada ketidaksolehan yang punya akibat pada agama. Sebab itu Al-Quran mesti dibarengi. Innalladzina kafaru wa saddu an sabilillah wa saddu sabilillah, menghalangi. Jadi ada ya, sudah tidak soleh menghalangi kesalehan. Kan kata ya, terminal-terminal yang nakal. Tapi ya nakal-nakale dhewe, zina-zinane dhewe, selingkuh-selingkuhe dhewe. Tapi ada yang nakal yang sampai merovokasi, ini dunia pisan deh. Itu kan beda. Sebab itu yang paling dilawan Quran itu sudah nakal, wasabdu apa? Asabilillah, menghalangi proses perjalanan agama. Sama pikir misalnya bupati, misalnya kandidat itu sama ada solehnya. Sama pikir sejauh mana cara saat ini komitmennya terhadap apa? Agama. Pokoknya yang penting pemilih itu tidak terlaknat koyok termasuk kategori warajulun bahaya imaman layu bayu ila lidun dunya. Misalnya kasus-kasus wingi Tuban, ini kalau jawab Allah hukum. Banyak yang tanya saya, kalau bupatinya perempuan katanya kena hukum perempuan, nggak boleh jadi imam. Tapi ketika bupatinya itu Muslim yang pas-pasan atau Muslim yang koalisi dengan non-Muslim, jadi kena efek. Sekarang kita tidak punya pilihan, selalu yang ada itu tidak ideal. Tentu semua yang ada itu pasti tidak apa? Ideal. Tapi kan kita bisa milih mana yang paling menguntungkan apa? Agama itu. Atau paling tidak yang tidak merugikan agama. Mari kalau nanti ditanggung di tempat
Nah, cara jenengan Gus, milih PKS sama PDI itu baik mana? Takwane ekstrim. Wong PKS udah dibandingin apa? PDI. Ini kok gak repot, sampai jawab gak repot. PKS jelas partai yang mengusung moral dan punya cita-cita mendirikan moral dibanding PDI. Sing kok tiang pinter, nate teng Mesir, nate teng Mekah, nate perbandingan macam-macam. Kalau tak ngerti ngerti, ini pertanyaan awam, tak pertanyaan antara orang pinter. Ini antara orang pinter, itu orang Arab tak kok bingung pintu, mulai orang pinter. Wah, itu akhirnya diskusi. Takdir, ini bicara takdir. Takdir kita ini kan hidup di masyarakat. Dan masyarakat itu rata-rata itu nggak suka dengan partai yang terlalu moral. Wes kadung, kita wes kadung jadi masyarakat yang multikultural. Lah karena wis kadung ini kemudian aku anti partai mayoritas kayak PDI, Golkar. Iku mau mari geger, mari kebencian. Jadi apik-apik tapi mari kebencian. Cara Jawa sok suci. Tapi pulau kejametan, ya kalau satu daerah yang kayak kota mau PKS silakan PKS. Tapi nak kiai ning desa cara kowe maslahate nyeraungi wong PDI, wong PKB, wong sing macam-macam ya mau. Ini penting kalau aturakan dengan memiliki menyangkut pilkada. Ini karena satu orang itu bisa orang personal, bisa orang mewakili komunitas. Ya contoh gampang ya, ini jamaah kan kata sing setengah terpelajar, sing ngertos hitung-hitungan istihad. Misalnya kita ini milih P3 atau PBB atau partai-partai yang mengatasnamakan Islam. Terus gue fatwa, nah kalau milih partai Islam haram, mau Islam gak milih partai Islam. Dari segi fikih memang begitu, orang Islam harus milih partai Islam. Tapi dari segi fakta tidak bisa begitu. Wong Islam sering PDI ya kuat ya sholat, tapi PDI ini sholat tapi ya Golkar. Hampir sekian ratus juta wong Islam di Indonesia rata-rata pilihannya Golkar atau PDI. Memang mereka tidak soleh-soleh amat kayak santri. Tapi ketika gak dilawan, itu ora gedeng santri, ora gedeng kiai. Tapi gara-gara gue fanatik P3, fanatik partai Islam, malah akhirnya gede. Akhirnya songkok Islam biasa gelem sholat di kiai. Songkok saya gitu di Islam sholat wani kiai. Mergo beda partai di Allah. Jadi ini pun kalau bakasan orang tak panjang tak jamin. Lagi ngajak jawaban model pinter. Ya model pinter ya adu istihad, dipikir. Sebab itu wali songo kaya kali jogo, kena opo kok milih wayangan, milih ketoprak. Zaman itu fakta nih, wong wis kadung ketoprak, kadung wayangan. Kue ngaramno wayang ora tambah baik, malah mau melahirkan kebencian. Akhirnya harame wayang ora kesampaian, wong tetep wayangan. Islam ra iso masuk. Mergo awale wis melahirkan kebencian. Iku sing berubah ini. Tapi kadang gimana? Setiap kue di calon kandidat kok fanatik, itu mulai melahirkan kebencian. Ada ciri utama orang Islam asid gawal kufar ruhama beda. Udah unsur rohama. Nah, iso saling kasih sayang itu tentu nak kita orang fanatik, orang ekstrim, orang sok-sok. Kalau biasa nanti saya ini rumah buatan ketunan, kalau biasa ketemu Islam gendong, kita sing sholat montir. Lebih banyak ketemu orang-orang mu'alaf ya, karena kita ini punya perhitungan secara istihad. Ada apa-apa. Nah pasti ini, misalnya kandidat itu 3, yang satu dari PKB, yang satu dari P3, yang satu dari Golkar. Kita ini orang-orang yang setiap hari bersentuhan dengan masyarakat. Partai-partai itu kan kegiatan resmi sebuah hukum negara. Karena yang bisa menjalankan partai tentu itu wakil dari partai masing. Tapi dia sebagai manusia ya kadang partai ini Golkar tapi alumni musola. Nah itu partai ini PKB tapi tidak tahu orang musola. Nah itu fakta repot. Benda dia sebagai partai mungkin PDI tapi jebolan pondok atau tahu tobat. Sehingga itu jebolan dari partai Islam kadang tidak tahu bersentuhan di dunia apa Islam. Ngomongin kiai sing fanatik P3, fanatik PKB lo tanggleti. Lah apa tahu PKB atau P3 dipimpin alumni pondok. Ujung-ujungnya yang pusat itu dipimpin orang kampus. Padahal partai ini Islam, ada apa partai-partai Islam orang pemimpinnya syekh atau kiai.
Sebab itu pinter-pinteran mau Islam, pinter-pinteran hijab mulai itibar bagi Wali Songo. Saya akhir-akhir ini sering dengan Wali Songo. Tapi itibar kula mboten kok jeneng nganut wiridan golek sugih mboten. Kena apa Wali Songo? Sampai tak ceritani yang secara faktual. Sampai nak mau sholat yang masjid kabupaten. Mulane Islam sing lunuk-lunuk tak syarat mau nak itikaf ning masjid alun-alun. Kowe nek itikaf ning masjid alun-alun, ya alun-alun kota, ya alun-alun provinsi apa meneh kados masjid Istiqlal. Kowe lagi sadar betapa ramai Islam kunak-kunak desa. Islam masjid sing kaya teng alun-alun tentu hanya bisa diurus oleh Islam yang birokrat. Misalnya kita butuh Islami bupati, Islami kakanwil, Islami pejabat-pejabat. Kok gak mungkin kiai kunak-kunak kok ngurus Islam selevel nopo masjid kabupaten. Akhirnya kita sadar betapa pentingnya Islam di wonten teng level birokrasi. Tapi nek wis dolan ning desa ana langgar penceng, anane mau padasa. Iku betapa ra pentingnya Islam kota sing jare dokter tafsir, cek dokter ilmu fikih ora ana gunane kabeh. Kok sing rumah Islam ning desa ya ngomong iku. Sing langgar penceng di rumah, mimpin jamaah untuk duit di rumah. Artinya terus kita sadar, nyatanya Wali Songo begitu. Sunan Kudus itu sunan yang berpendapat